Udut ki. Lha kok aja kerja ning Kuripan? Iya. Ora. Kesawan. Kesawan. Pak Yung ngendi salone? Yang nese kompo iki. Nese kompo. Kenale kompo. Ono mantu kono wingi. Mantu kok puputan? Mantu. Mantu apa wi? Mantu macam mana? Anak yang mana ya? Surati. Anak Surati. Surati buat dia anak gede. Cihil, cici. Maksudnya sing rabi gitu, pokoknya kok segede. Wes. Kau cih bezi gitu kok. Untuk wong ndi? Wingi. Wong rimbu. Di sana kapan? Minggu. Berarti ora ora bareng dino iki? Iya. Berarti telat turang dino. Salone Sugi. Enggak, aku sing anu sing bantah. Wis iso nebune sapa? Tak rau persen yo. Cek njero. Wah, wis stop lah. Wis oke biar. Lah, Kuripan kok wis anu. Serampung. Lah kok iso? Lah makmu. Mak anyar. Meneng wae kaya wong kuwi. Masake ra, Jen? Jene nak takoki meneng wae. Lah wong ndi mak anyar? Tebon. Tebon nak wong Kuripan. Tebon. Nek iso ning kono. Sing golek ya Pak Wat ya. Golek khusus kon masak tok. Masake kowe. Nek kono. Saya tak panti. Lho wong cek tuwa kok nom. Anak loro. Lah anake ning kono. Ning kono. Anake kok. Heeh. Ndak kok anu men, penak men dan. Wah. Anake ning kono, makane ning kono. Sekolah ning kono. Sekolah ning kono. Mangan melu kono. Melu kono. Ayo sak penake. Lha di bojo ra wong e? Bojone sing mati. Ora di bojo berarti. Lha ra gelem ngepek kowe. Tidak payu ini. Karena matamu. Tidak payu. Tidak payu ini. Ini anak sopok ini. Itu lucu ini kanan. Dan nak kowe prai sing ngeneki sapa? Sapa ngene kono? Sing wangi dul. Anu sing ngarit. Sing ngarit. Sing jregung. Porong jregung kok? Ono. Waduh, porong jregung tekan kono. Jregung kok mrebu. Jregung. Lah wingi kae mrebu. Kae wong jregung loro kae. Sing tas cilik kae. Sakti. Dan selamat perayaan. Selamat apa? Kembu ya. Iya nih kan? Lo.
tukangnya kembu mbek dul karo kowe. Lah tak kira dul tok. Mbek kembu ora spray nopo? Kalimantan. Kalimantan. Lah menus apa meneh Kalimantan? Mbok ati. Lah ora gelem melu. Pesawat orang melu, tengok neng gas motor mebur, main kau eno, mau mantu set wingi kok si kaku gitu. Gotongnya salon, gotongnya harus apa? Mau loru ya, sing cilik kok ngisor, sing gede kan durung ini rakwat. Kowe rakwat. Ringkah mana? Matamu ringkah, raimu ringkah. Nah, kita ini poenteng. Abot toh ya? Ya aku tangan cipuat. Tangan gini? Togel, tangannya togel. Ki salon lagi rasa muni ya? Salon sing, goblok cuma sing. Nggak kebun terlalu apa? Alah, salon goblok deh. Salone suarane piye salone kuwi? Lek gudiek. Sing dienek kena esuk-esuk kuwi. Nyaingi wae esuk. Sopi. Ah, salon goblok ae sae saingan kok. Meski ra iso muni. Goblok. Aja ngasi goblok. Bayune gur ning kampung wae kuwi ning ngendi. Kamu apa? Kamu apa? Kowe salon goblok rek. Wani men lo. Salone cilik. Salone cilik sepal lo. Salone cilik apa gedhe ngene kuwi? Cilik, cilik jarak kaya kuku sing meneh iki. Heeh, sak oplik ngono. Sak oplik kuwi. Nak disigar. Tak dewi, kau lah dewi, tangga dewi. Eh lah, kau kok tangga dewi? Dewi tu. Kandi rokok dewi. Apa? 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 Wangi meno, wangi ni pangsok. Ratu jaketan. Menyaang apa? Bacin deh menyaang. Menyak yang bune anu pedus. Lah sesok payu ngendi neh tok? Durung payu wae. Durung ana jadwal. Rai bui, tak payu. Rai ni apa bang? Rai kediak muak, rapayu. Mangane apa bang bui? Leh, wani mendingan tak dapat muak aku sakit ya. Apa yang modal sok ni? Biar panen, biar mani. Nak ngerokok? Ngopi ya nak? Salon larang era payu. Kapu mbok nilai rambut kok ngene di kayak kaos, rambut kok ucang ya kaos. Semirane napa kuwi? Semirane iki semaran tai. Patai. Ora semiran. Semir apa? Semir apa? Ble. Tai, ble dulu. Rambute kok apa kuwi? Pak tai. Kupingi to. Koplok ora kudu. Alah, koplok apa? Gudung. Kaos biacing dinggo. Ambune? Letong. Letong kuwi letong.
dadi maksiat lho. Dan nanti, mbok lho. Nanti kok, mbok lho. Lah maksiat piye? Woi. Mangkat ngintai. Lah, lah. Pit mangat-mangat kubu wi. Apa blok? Wi pitmu sadel mangat-mangat kubu. Apa blok? Wah, duwe bakal duwe pit lu. Duwe ya. Duwe. Bakal mangat-mangat. Jo ngasih.